Assalamualaikum. Kepotet. Laler. Oh, laler. Kayaknya ini teman kok laler hujan. Iya, kok ada luka di sini. Iya, rapi. Perungu-perungu jari ini. Wah. Kowe ana kanca loro ora tau diliki. Lah kowe yo ora be. Ah, ora telepon kok piye ora njaluk tulung aku yo ora ngerti. Yo piye wis. Ning rumah sakit apa wis ning dokter kok? Lah wingi njuk nang dokter. Ning dokter. Ora opnam tapi yo. Jane kon opnam, ning aku kan megah. Oh, yo rawat jalan ngono. Yo rawat di rumah mosok rawat jalan. Lah terus rawat di jalan. Yo apa jane lorone jane loro apa? Sono kae lah njol. Anteng. Wah, luput maneh. Oke lah lare yo. Wah, ini lek dipangan ben lek cepet sehat. Ben ra dirubung aler iki jan piye to lek dipangan. Sik, kowe iki ora ngerti mergone kowe iki. Ngerti piye? Aku gek melaksanakan pesan dari Pak Dokter. Kalau pengen sehat, jagalah makanan. Oh. Berarti bener kowe gek menjaga makanan ngene iki. Oh, iya iya iya. Aku ngopo? Yo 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 yo. Iki efek loro iki sik. Aduh. Bocah kudung. Maksudnya menjaga makanan iki yo menjaga pola makan, ora menjaga. Yo iki lek entuk dipangan ngono iki yo ora. Loh, kok ini? Kurang ajar, Pak Jol. Tuh, pijin yuk, Gio. Jol, cepet. Reneo, tolong iki lho. Apa to? Cepet. Sik, dilih. Ndak salah ilang iki cepet. Yo. Apa lek ne? Iki lho. Iki. Apa to? Mun ndak salah nganu salah ilang iki. Apa? Manuk. Oh, manuk. Apa? Mati. Jangan rungok iki, rungok iki. Lah, ya to. Ora ono suara apa-apa. Ayo gek meneng. Heh? Aduh, kok ngomong orang dewe meneng wedi. Ngono. Sik, ngono lho ya. Iki aku tak ewangi. Nek didol aku kei duite lho ya. Iya, tenang wae. Wes lho ya jadi pangan dewe kowe iki iso ngono, Pak. Ngono iki ora iso gak kekancan kok iki. Engko nek dipangan ya digoreng sik kok bagi loro. Ora manune manu larang didol, duite larang iki larang. Larang jelas. Pangan lho ya, uber-uber angel e. Awas lho ya. Njuk piye lah nyekel. Sik. Ayo kok sik. Tak injeng isi. Ojo. Yo ben ngerti mano apa lu. Lek iki mengko Siti. Buka Siti mabur. Ngono. Ngene wae. Aku sing ngangkat tutupe. Kuwi langsung mbok cekel. Langsung mbok tutup. Iya. Ya. Siap ya. Yo. Di. Oh. Cekel kuwi. Wah. Apa to? Nani? Omae wa mou shinde iru. Bekeket bua. Wah, iki babi mancing sik tenan. Wah, yo kok ngono kok gede-gede. Ah iya, jelas kok ya. Apa? Apa? Anggae. Awas tanganmu. Tanganmu. Iya, kuwi lho, tanganmu.